Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syekh Wiloso saha berkahing Allah Ta'ala mugi kaparingaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Para pemirsa yang berbahagia dan insya Allah dirahmati Allah SWT. Nah, pada pagi hari ini saya ingin menyampaikan berita duka bahwa pada hari Rabu tanggal 12 Agustus 2026 Ustadz Furqon Hasbi yang biasa mengisi kajian ba'da subuh di Masjid Baitul Syukur setiap Jumat pagi ba'da subuh telah dipanggil Allah Subhanahu wa taala. Maka marilah kita doakan, Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu'anhu, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tahtina ba'dahu waghfir lana wallahu. Kula Hamakili pengurus takmir Masjid Baitul Syukur ngaturaken prihatin lan ndedonga mugi alusipun Bapak Ustadz Furqon Hasbi dipun tampi Allah SWT, sedaya amal saenipun ugi ditumtampi lan sedaya dosanipun dipun apunten saha kapapanaken wonten ing surganipun Allah SWT. Mekaten atur bila sungkawa saking Masjid Baitul Syukur. Lan menika kula aturaken rekaman atur bela sungkawa saking masyarakat lingkungan makam haji utawi Kampung Widororejo ingkang dipun wakili dening Bapak Lurah. Tur panglipur saking keluarga Widororejo sedaya pelayat minggahipun masyarakat makam haji badhe kasarira dening Bapak Kepala Desa Makam Haji dumateng Bapak Agus Purwanto Saraksana Ekonomi wekdal sak cekapipun kawula sunggahaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Masih sedang menyalakan mesin wa alihi washabihi ajmain. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ingkang kula hormati sesepuh bin sepuh Bapak Ibu sedaya ingkang rampung mriki, para muazzin muazzinah seorang asung bila sembahyang satu kehormatan. Kula ing mriki minangka wakil saking sedaya warga Desa Makam Haji, minangka wakil saking sedaya lembaga Desa Makam Haji, minangka wakil saking IPHI Desa Makam Haji LP2A BKM AMI, nderek bila sungkawa ingkang sak lebet-lebetipun menggah sedanipun almarhum Bapak Ustadz Al-Furqon Hasbi. Boten kata lempen surat salam dikunjuk lantung sembilan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula jelasan sedaya para rawuh kang rawuhan mriki tuminipun yaumul akhir mangke tansah pinaringan syafaatipun Allah. Para muazzin muazziat, para asung bila sungkawa ingkang satu kinurmatan, kula mriki minangka wakil saking sedaya warga Desa Makam Haji nderek bila sungkawa ingkang salebet-lebetipun menggah sedanipun almarhum Bapak Al-Furqon Hasbi. Lan mugi Bapak almarhum Al-Furqon Hasbi tansah pinaringan jembar kuburipun, pinaringan fajar merginipun, dipun pangapunten sedaya dosa lan kalpatanipun, dipun tampi sedaya amal kesananipun, lan dipun papanaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala jumbuh kalian amal kesananipun tuk rikala tasih gesang wonten ing alam bebrayan menika. Lan mugi keluarga ingkang dipun tililar tansah pinaringan manah ikhlas sabar lan tawakal narima ing takdir. Satemah saged kang lajengaken cita-citanipun almarhum
wantah sak dermi harampai sawayah-wayah pasti nggih badhe sumarak kapundhut wonten kesanipun. Wasana mbok bilih kala sedheripun Abrum Bapak Al-Furqan Hasbi anggadhahi kerapatan dumateng panjenengan sedaya kula ing mriki minangka wakil saking sedaya warga Desa Makam Haji kanthi tulus ikhlas nilai tetunggu. Mugi almarhum Bapak Al-Furqan Hasbi tansah pinaringan panggenan ingkang saksaisanipun kalebet surganipun Allah, kalebet zanahipun Allah, kalebet sedo ingkang sedo husnul khotimah. Allahumma amin. Makaten sekedhik atur kula mbok bilih wonten tatas titis pun atur kalepat kula ingkang kula matur dumateng panjenengan sedaya kula nyuwun agung samudya pangsam. Akhirul kalam wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi